mbok sai tak kira sayang ora bakal mbok bagi jebul karo wong ganteng kowe memeti ra ngira yen kowe tega mentolo kowe katut kancaku kentel bendina apa ora ana wong lanang liya ben rada kelas anggonmu antum tresno cintamu kaya korek bengsol gampang ilang gampang digondol uwong sayangmu kaya korek bengsol leno saiti disaut uwong kira cintaku kok simpen neng ati jebul mung neng HP terus mbok sai tak kira sayang ora bakal mbok bagi jebul karo wong ganteng kowe memeti ra ngira yen kowe tega mentolo kowe katut kancaku kentel bendina apa ora ana wong lanang liya ben rada kelas anggonmu antum tresno cintamu kaya korek bengsol gampang ilang gampang digondol uwong sayangmu kaya korek bengsol leno saiti disaut uwong cintamu kaya korek bengsol gampang ilang gampang digondol uwong